Bayo, kayakmu sakmene to, Bi. Yo ben, sakmene yo ben. Lah kok iso gwedi ngono, Bi? Pancene efek wis suwe ora disenuk. Oh alah, Yo gede yo kenceng. Napa? ngopo-ngopo, Bi? Pengen we? Oi, Pengen Rene tak mii. ya engko tak rono. So, bah sakmene, bah rong mene, bah 40 mene nggih dhewe. Lah nek ratekmu dhewe tek sapa to, Bi? Kowe ora melok nyangga, ora melok nukok-nukok tang, aja cangkeman. Iya, Bi. Sakmene ya tambah apik, cekelane penak, suarane plok-plok, pas udan kena dienggo dolanan uwah-uwah, ya. Iya ngono kok nesu to, Bi. Kowe manuk sak biteng kono. Pergi jauh-jauh melok komunitas manuk emprit nasional. Iya ngono nesu to, Bi.